gelem rekoso sesuke bakal pijet. Lah piye lho guys, pengasam murad kambuh kabeh lho saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede. Lah piye urung banjari bereng bae yo piye ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik ayo remuk balungane pijet jone ya ora kuwi rekoso lho guys ya sapa wong sing gelem rekoso sesuke pijet.